margi wong manis aku kan bakal kuwati semono janji prasetya ning ati Rinoso Karoso rasa tendrio Mitrasa jagat raya Kalimantan mikir lan samudra nalikane dalu hatiku lamun sira wong ayu nganti mati ora bakal lali bakae lintang aku
Gabung kok kabeh sinyalnya kecuali nggak bisa. Apa? Sinyalnya udah hilang. Cek hilang kan wifi toh. Rekod toh. Udah rekod kabeh cuman guys. Udah iso live kok. Biasa. Oh, kayak biasa kayak aku gampang deh. Wis ra apa-apa biasa. Sesuk di-live lah. Kesenian dadelane arep budaya yang ada di dusun kami. Kita lestarikan seni tradisional dan seni kreasi di sini beraksi di Banjarsari. Iso live kowe dhewe. Ya akeh kok. 12. Piro? Depan gitu, Mas. Hah? Jangkrik.
Depan pintu masuk. Hah? Cilik aku dia. Pel. Sono ora. Sini sono ora. Iso ono ora? Entek. Pokok kabeh. Lumayan itu tak komen-komen gitu. Oh, sinyal. Dan menko. Kalau pawang mudane official Kepiarsa suarane pun liromba ing samudra. Kenceng pitaku moro bendere dombaku monggo binarone rawatya polo sorae kapiyarsa suarane pun lirombae samudra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera. Skip. Kawilujengan Bagas Warasan Kaji Wulan Kasariro dumateng kita sedaya. Mau awan ra ono pidatone saiki ono pidato. Mau ono ya. Hormati ingkang sangat kinurmatan Bapak Rida Redita, anggota DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta. Ingkang kawula hormati Forum Koordinasi Pimpinan Kalurahan Banjarsari saking Babinsa Babin Kantipmas rencang-rencang Ora kesel apa piye ta? Pamong Kalurahan Banjarsari. Dumateng sagung tamu undangan estu ingkang kawula hormati dumateng sedaya paraga saha sedaya pradonga saking seni reog Eka Karti Budaya ingkang tansah kawula hormati, sedaya paramreksa ingkang kawula hormati, ingkang sepindah ngempil kamardikan kula hangatek wonten jenengan tika para rawuh sedaya mradhapa mudi dawuh
saking kelompok Reyap Eka Karti Budaya saha saking padukuhan Balung Kiwa Tengenipun Suwe. hangaturaken sugeng rawuh dumateng sedaya tamu undangan dinangkung dumateng Bapak Reda lan Bapak Pilih sepuh sedaya. Bapile anggen kita caos panggenan kirang meranani lan sautawis anggen nampi rawuh kirang subosita estu kawula atas nami saking penyelenggara utawi saking grup kesenian nyuwun pangapunten ing tanpa pepindhan. Salajengipun ingkang kaping kalih atas nami saking grup kesenian Eka Karti Budaya ngaturaken matur sembah nuwun awit wonten ing dalu punika pikanto salah satunggalipun fasilitasi saking dana keistimewaan daerah istimewa Yogyakarta lumintu Kang Mas Nobaya Dimas Reda inggih saking anggota Dewan Daerah Istimewa Yogyakarta saking kelompok padukuhan so kawula saking pemerintah Kalurahan Banjarsari ngaturaken matur sembah nuwun ingkang pepindhan. Kaping tiganipun tentunipun pasugatan punika damel hanerasaken hangeruri kesenian saha budaya kangge nglestareaken lan semanten kegiatan punika ugi manfaati handayana kagem kemajengan katitik kanyata bilih kanthi pahardian punika kathah saking sedherek-sedherek kita ingkang wiraniaga sesarengan ngramyaken pasugatan punika lan tentunipun wonten sawetawis perputaran napa dene perkembangan ekonomi wonten ing tlatah kita menika. Kaping sekawanipun wonten ing taun punika kados padatan Banjarsari punika wonten paling boten tigang event agung ingkang sepindah biasanipun merti kalurahan wonten ing wulan Mei. Kaping kalihipun merti padukuhan Balung Kiwa Sakiwa Tengen kirang langkung wonten ing bulan Juli napa Agustus semanten merti padukuhan padukuhan wonten ing Jomblangan menika kirang langkung wonten ing bulan Agustus ugi. Kasesel punika sawetawis kegiatan pahardian fasilitasi kangge kelompok kesenian Eka Karti Budaya. Estu kita aturaken matur sembah nuwun kegiatan punika ingkang kapungkasan kegiatan punika tentunipun saged hanambahi dados portofolio kagem Kalurahan Banjarsari sawetawis inggih nembe nata mugi ing samangke saged dados desa wisata utawi napa dene desa budaya. Kanthi menika estu atas nami pemerintah Kelurahan Banjarsari hangantu-wantu tentunipun kerjasama dumateng sedaya pihak warga sedaya kelompok kesenian lan sedaya kemawon. Bapilih makaten atur kawula estu bapilih ing kawula matur kalapatanipun wonten kekiranganipun kawula nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun kula pindah panggenan sumangga kita semangati salam budaya lestari budayaku. Betul apa nggih? Salam budaya lestari budayaku. Setengah halih salam budaya lestari budayaku. Matur nuwun. Karangane biyen. Ke angkatan tahun ini. Ora. Enggak rande biaya. Ora. Ora cocok. Larang patang juta paling sekitar paling ana sinyal kode yo lek kapiarsa suaranipun meneh iki bar iki masa bulan baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu salam sejahtera kagem kita sedaya.
ingkang tansah kawula hormati rencang kawula senior kawula Bapak Lurah Kalurahan Banjar Sari Bapak Muhyadi senior kawula anggota DPRD Kabupaten Kulon Progo mantan 2004, 2009, 2014 dua periode saking fraksi Partai Keadilan Sejahtera. Ingkang tansah kawula hormati, kawula bektosi sesepuh ini sepuh pinangkung dumateng Simbah Prabowo. Matur nuwun rawuhipun sampun membersamai kita di acara pentas seni pada malam hari ini. Pangestunipun paringi lancar, mboten wonten rubeda menapa, matur nuwun sanget. Ingkang tansah kawula tresnani sedaya anggota kelompok seni, kelompok reok Eka Karti Budaya, saestu saking kawula legislatif Daerah Istimewa Yogyakarta saking fraksi PDI Perjuangan ngaturaken ageng matur nuwun sampun ngleksanakaken fasilitasi pentas budaya wonten lingkungan Kalurahan Banjarsari. Salajengipun ingkang tansah kawula hormati ugi anggota tim monitoring saking Kundo Kabudayan Kabupaten Kulon Progo. Matur nuwun Mas ngalor ngidul mulon ngetan ngetutke aku monitoring. Muga-muga ya aku ora iso bales apa-apa. Mungkin sing kuwasa sing kenehe nggih. Nek amplop aku gek ora duwe. Oh nek isine gelem. Nggih. Bapak Ibu pamirsa sedaya, adik, mbak, emas, para pamirsa ingkang kawula tresnani, saestu fasilitasi seni ingkang dalu menika kalian siang wau kene ming sedina. Sedina nggih, satu hari siang malam. Samangke kula bibar niki wonten Banjaraya. Saestu saking kawula ngaturaken ageng matur nuwun sanget sampun nguri-uri kabudayan wonten ing tlatah Kilen Pragi. Amargi roh dan arwah marwah dana keistimewaan menika nggih saking kesenian budaya, seni tari, seni upacara adat lan sak panunggalanipun sejarah menika dadosna marwah dana keistimewaan. Samangke para rawuh sedaya menika mawi mboten nguri-uri kabudayan menika keistimewaan wonten Ngayogyakarta ningrat menika wonten Ngayogyakarta menika sageta ical. Maka dari itu kita harus selalu menjaga apa itu yang namanya tradisi, apa itu yang namanya adat kita sebagai orang Jawa, khususipun wonten Ngayogyakarta Hadiningrat wonten ing Kilen Pragi. Kata sanget kebudayaan upacara adat wonten ing Kilen Pragi menika khususipun Banjarasri, upacara adat wonten merti dusun, wonten merti kali lan sak panunggalanipun kathah sanget upacara adat nggih menika sageta nguri-uri kabudayan wonten Kilen Pragi. Mawi kemutan Kilen Pragi menika nggih wonten satu identitas nggih menika geblek renteng. Nah, geblek renteng menika sinaosa namung simbol wonten batik, wonten rasukan panjenengan sedaya. Mawi adik-adik sekolah menika nek mangkat sekolah nganggo geblek renteng ning ya mergo geblek renteng kuwi geblek-geblek sing ana ning dusun-dusun niku nggih dados payu. Dados geblek renteng ingkang wonten batik menika nggih boten kok ming dienggo ning klambi ning secara filosofi identitas budaya Kabupaten Kulon Progo menika sageta ndadosna nggerakake ekonomi sedikit saja yaitu geblek ingkang saking telo-telone ya payu, gebleke ya payu. Mergo geblek renteng, geblek ning kenteng ngono kae ya dadi payu. Terus iki kok ana motif geblek. Nek badike kaya ngene kok rasane geblek kaya ngopo? Filosofi dari geblek renteng itu nggih menika juga menumbuhkan ekonomi kecil wonten Kilen Pragi. Maka dari itu kita harus terus menjaga apa yang sudah menjadi tradisi identitas adat budaya untuk selalu
kita sebagai warga Ngayogyakarta Hadiningrat ini mengapresiasikan kepada dana keistimewaan. Mekaten ingkang saged kawula aturaken Bapak Ibu sedaya pamirsa sedaya samangke bibar sambutan menika kawula nyuwun pamit kawula samangke buka acara nggih wonten Banjaroyo Kalibawang nyuwun pangestunipun samangke lampah kawula saking mriki dumugi samangke Kalibawang paringi lancar mboten wonten rubeda menapa. Mugi-mugi saking acara seni budaya menika ndadosna berkah ingkang kathah kita sedanten, dadosna manfaat ingkang kathah kita sedanten, lancar dugi tingkas mboten wonten rubeda menapa. Kathah klentah-klentunipun anggen kawula matur, kula nyuwun ageng pangapunten sak kathah-kathahipun. Kawula akhiri bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun. Orang gadis mesti Rengganis itu Rengganis audio Rengganis itu mati kayak siapa kayak tinggian eksis itu siapa nggak ngerti jeneng ya punya suka kono kayak hah suka kono kabelku saya suka kono lebih ini enggak lah aku juga ini kemauan ini normal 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 dua nggak mesti diposting nang TikTok Reda TikTok kan
ingin aku sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu, hangat pelukan yang masih ku rasa kau kasih, kau sayang. Aku masih seperti yang dulu, menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak luntur, hatimu rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang dimilikimu. Bahkan ku berikan cinta dan kerinduan untukmu dan menyayangimu. Malam ini tak ingin aku sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu, hangat pelukan yang masih ku rasa kau kasih, kau sayang.
lakoni nadyan ora janji lintang rembulan saksi abadi tresnaku mung sawiji. Susah dilakoni nadyan ora janji tak tunggu tanggu waktu sliramu kapan mati
Sok kapan anggonmu kali Deg-degan rasane atiku bareng kekrungu kabarmu nyatane sing kondur mung layangmu
Sekar mingkuring ngakoro akarono karena marti siwi sinau ngeras mining kita sinupong sinukarto beketarto pangarti ning ilmu luhung tantu prane tanah Jawa agama agame asih jerneng wadatomo meritan kembang kekembangan yang pangguti mongko latihan tua pikun bintang mikan niroso yeti sepi asap bolir sepasamun sambang sate pakumpulan konyakan nyelelik sami yuk yuk oh wah yuk wah iya iya
Bye.